Dene kok. Darek parkir kan tidak kudu juga iki lah kudu selamat kok yo. Yo padahal Sinten Tiongkang Cinarito lah menika warnanira ingkang dados mustikaning karya pamanipun jati ingkang rinengga pangarake kirang abdaya Sabana mijil saking wiwananing wisata kaki langit mangunan pinuju pandhapi kalangan inggih pandingkang ayo ayem tentrem pah jinawi tata tinggi tentrem kerto rahayu minangka cucuk lampah binari satata berbodo mangun taruna bergodo mangun taruna inggih punika kelompok seni kaprajuritan rakyat ingkang asalipun saking Kalurahan Mangunan Kapaniwon Dina Kabupaten Bantul Kelalatan Daerah Istimewa Yogyakarta. Minangka bergodo swadaya masyarakat kelompok menika dipun bentuk kagem nglestarekaken tradisi budaya luhur miras ngraketaken gotong royong warga kalurahan. Kawistana wonten satengahing bergodo mangun taruna wonten wanudya ingkang sulistya pinuwang kanthi ngetingalaken keprigelanipun liya swasana sinartan tari Srikandi minangka tari kaprajuritan tansanes inggih Ibu Ika Akwawati Solah Bawanyo sinartan Ngasto Puspo kagem miyak Panti ugi kiraping abdaya Sabana tansah pinuturing raja kalisih Rubudaya ing Sangkipara sinambung sawurinya Dewi Wanodya satunggalan Hangasta Panji Reksa Bumi Runinggih Imas Ayuning Sangga Imas Esti Rahayu Panji Reksa Bumi minangka wujuding tekad makantar Menteri Sangga Mopen Bumi sakisinipun kang sinebat Panji Abdinaya Reksa Buwana sinambung sawurinya menika ta ingkang dados pangarasan lampah ingkang darep anawung itu minangka jumbakan lampah anayai jujuran hutan sanes inggih Bapak Aris Purwanto minangka Lurah Kalurahan Mangunan kadherekaken Bapak Dwi Santoso Bapak Iling Purwanto Angasta sok reksa bisa tumbak reksa Nisong-nisong tumbak minangka kalambang pangayom saha tameng saking budaya lan tindak nista matemah inggih raharja samu bayanipun sinambung mustikan pandemi
lan tumbak Jogo Boyo minangka Taneng Rogo. Sahurnya wonten kembar bajang ingkang jagi wonten ing kori pertapan Bengkung. Pindhaira pinen Astara Putri